Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis Pahing 9 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer nulodo Gusti, nulodo Gusti. Para adi yuswa, ing jaman sakmangke kada tiyang ingkang namung ngener ing kamulyan lumantar panguwas kalenggahan lan gebyaripun. Nanging Gusti Yesus paring piwulang amri kita purun andhap asor kados dene panjenenganipun purun ngasoraken diri minangka manungsa murih manungsa tepang kalian Gusti lan pikantuk kawilujengan. Punika katresnanipun Gusti, kamulyan sejati lahir saking raos andhap asor lan ngurbanaken diri. Ibrani kalih ayat 9 ngendika, nanging panjenengani kang sawetara mangsa didadekake luwih asor sethithik tinimbang para malaikat, yaiku Gusti Yesus. Kita sumurup kang jalaran anggone nglampahi sengsara seda banjur kamakutan kamulyan lan kaurmatan supaya marga saka sih rahmate Gusti Allah panjenengane nglampahi seda iku kanggo manungsa kabeh. Serat Ibrani ngendika, lumantar sengsara lan sedanipun Gusti Yesus manungsa kapulihaken saking dosa. Madema manungsa pikantuk kaurmatan minangka titah ingkang ngetingalaken kamulyanipun Gusti. Lumantar sedanipun Gusti Yesus manungsa tinebus ing dosa, matema dados titah ingkang minulya. Para adi yuswa, samangke kita gesang ing pangreksanipun Gusti Yesus, satemah sedaya sengsara lan kasakingan kita tansah karimatan dening Gusti Yesus. Awit minangka Imam Agung panjenenganipun mangertosi sedaya sengsara lan kasakingan kita, milanipun monggo sami nulodo ing Gusti Yesus ingkang ngupadosi kamulyan dede cara kadonyan nanging srana andhap asor setya lan katresnan. Awit sinten kemawon ingkang rila andhap asor ing ngarsanipun Gusti, piyambakipun badhe kamulyakaken. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amri kawula tansah nulodo dhateng paduka ingkang purun andhap asor lan nresnani sinten kemawon. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah paring berkah. Mirunggan kala pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon amri tetiganipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Agustono wilayah gangsal ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken Lari Astama Kusala wayah puyutipun Ibu Sukarjo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok,
Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, sedherek kawula ing GITC Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan Adi Yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.